Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembar katanya waktunya kembali ke alam aslinya. Iya. Kamu sedih tak balik? Hah? Sedih tak? Yo. Lah nyapa sedih? Sedih. Lah nyapa? Duit neh. Hah? Duit neh. Biasa nyawen. Lho. Kok sedih? Oh, ceria, gak bisa turu caki. Nah, Fotoan pita, Bro. Akeh men. Ono to? Lah aku ra nggo ayame kok. Ketemu pita, Bro, juga no. Pita itu apa ke? Hah? Arta Apa to, Cek? arta konten gak nemu wayu pita. Gak wes bareng ketakmu. Jangan nek ucek aku. Terus kenapa? Aku tiprok ucek nang aku nang Enggak cipok. Gak takon ngaleh. Habis enggak cipok. Gak oleh ngono ucek. Mbok gawani asa onjot. Tak gawani gak ingin kan PK to. Omah. Mau deh, gak perang wes narene aku. Telat aku. Aku lagi arep mlayu, aku celuk darpok lho. Darpok nang kamar bumi aku. Cek dan video. Daya apene tak gegem kok ya HP loro. Dan video ngono. Gegem gak. Rame aku. Lagi arep teko kono tibakno pita mlayu mulai pinter berarti ya. Enggak. Aku mulai perang. Tak mulai cepet. Tak Ngono ya. tak lirik kowe. Berarti kroso ya. Kamu sudah makan? Sudah. Jangan makan? Sudah. Jangan makan ya. Saya lagi malah lugu nih kowe. Lah lho, Pok. Padahal aku sing bengoki Jarpong. Kondarene. Nang ndi? Nang ndi sik? Oh iya. Kamu beli ngomong nih Doyo, sekalian pamit. Iki terakhir untuk tahun ini aku makan di sini. Semoga tahun depan bisa lagi ke sini yo, ngono ya. Bilang. Ngerti pra? bilang Mas. Tahu bilang. Kakakmu mang tak takoni dhek sedih, wis sedih gak balik? Sedih arek. Hah? Saka gak sedih, Gas? Buntu nah aku kok. Bundanya apa kok buntu? Denge oleh 100 no kesan semalam. Oh, mau jual kesedihan. Bundanya apa kok jual kesedihan? Gak ro kuwi awak ini wah. Pamit. Pamit dengan siapa we? Lalapu. Aku gitu ya. Neng di Sumber. Neng kono, neng SD harus sekolah jadi. Lah ayo bedarane sulapan apa piye to? Kowe kok nek pamit neng Doyo piye ya, Jal? Aku rasa nyangoni. Tak sik. Tak wae junior Sombong. Ambun rokok we. Ani bang ngajar. Nek ngerti aku mesti ngowe ngerti ambek goyo. Apa? Pak Po. Pak Dian. Pak Po apa Pak D? Mas manut Pak D, Pak Po ada. Ini Pak Po. Anu paling bangin sih. Pak Po lama. Dengar ngomong ini, Mas Doyo aku sekalian pamit. Besok tahun depan doakan aku kesini lagi ngono. Oke, Bos. Tak dongakno iso dolan rene. Cah telu ae ben seru. Dadi iso mbulang kok cah telu. Loh. Susun saya tak sepakak nih karo kowe. Tadukno neng carepku ta. Kalau enggak biasa mana? Tadukno neng caruban yo karepku yo. Caruban kono ae mlakok numpak bis ke Solo. Cara yo egres kemelinti yo. Masa beli wong loro tok? Oh, kabeh to. Kabeh mulai yo. Kabeh. Maksudnya gak tangkrut kok cacah tok. Ya enak, udah enak, Bos. Sorry. Untuk ngirmani. Wis njaluk tambah kuwi lho. Sorry, Bos. Bakule lari ya di sini to. Njaluk tambah. Sapuk sik. Ini. Sorry ya teman-teman. Kakakmu sedih masa kowe gak sedih? Ngapa? Tinggi deh. Ngapa, Kak? Tinggi, kena jadi buntu ya. Tinggi deh. Ya. Lah, saking dia kak mana Jaki? Wes, bisa dulu.
HP-mu digegem ya? Loro, ben gak ngeplok lagi. Wah. Lah. Lagi aku arep. Aku lagi arep mlayu rene. Lagi arep mlayu rene wis dianu ya. Iya, iki lho bedol iki. Capruk meh. Kulit. Kulit wis didol kok. Enak kulit. Jam pira to? Jammu aku tak mulai sik. Iki anune uruk kok iso mbok pilih ya? Seneng aku. Oh, gak suka. Apa? Urukan gak seneng. Apa? Sayuran. Timun. Gak suka kamu? Kamu gak suka? Loh, nyapa nangis? Mati ya. Hati-hati di jalan. Nyapa wae gak seneng sayur? Hah? Duwe cebek ya. Sangmu akeh iki. Engko tak urung bibik sam wis mbok rampok urung. Bisa mau ngatus. Hah? Terus dirampok. Masa? Terus? Tante wis. Tante sapa? Tanggi. Tante Anggi wis kabeh. Keroyok wong telu iki, Mang. Kowe. Sang pira ya aku? Terus? Pasing ngutang. Terus sangu ten, terus. Lha wong tantemu melu lho kok malah mbok jaluk sangu nang kene. Kaya engko ora petuk ae. Ono kok sangune. Masa? Jan. Tak ibu sih jelas. Oh, alah, Jan. Anakku nang ndi? Jajal celokno anakku kembar ke. Jak mantukno. Aku. Heeh. Nang sekolahmu kalau wonge. Asyik. Pengen ngomong ngene, "Teh, njaluk sangu ngono wingi pisan." Alah. Teh sangu teh ngono jare. Tak jebone godhong ah. Heeh. Wis sangone apa? Godhong. Yo yo godhong kuwi godhong. Godhong sawe, godhong sawe iki. Godhong nangka iki lho. Andani yo. Kok Soto to. wis kuwi ae cukup. Jam 2 bengi ya. Alah wis krasa aku wis jelas mangan. Aku ndelok modele ngene-ane kok. Kaya budal maneh ndi lek wingi. Eta bidangmu. Ndi? Nang ndi kok? Depan. Lah. Karo kucing. Karo sapa? Dek bengi jaluk maneh ndi iki caruban. Wah, Kabar makan pecel begini besok. Kan makan pecel nih gini. Mas. Tapi itu ditawari mangan ayo ora kuat yo. oh alah wong. Lah ya Jaka ya Jaka ya. Wah, melayune kalahan. Melayune kari dhewe. Oh. Ayo kalahan duit. Duit paling akeh. Tapi lho, mangan paling akeh. Jan ngeri we. Nah, kon iki. Tapi nang ngene iki nang Musirawas ada ya gini chicken. Banyak ya? Suka kamu? Enggak suka aku. Enggak suka kamu? Saya juga. Hah? Chickennya doyok, teksturnya lembut, rasanya gurih ya toh. Andani kok. Panas. Seneng sambil aja saya kalau. Asar we, seneng aku nek ngerti mangane Zaka iki jandelan. Tak lep. Sampai ketemu kapan? Sampai ketemu kapan? Tahun ngarep iya nek mantuk nek rene kok. Gak ana acara penting. Ini Bang. Lahirane Mbak Anggi. Lah kuwi lho Gi. Krungu Gi we. Gi. Krungu we kae. Apa? Ngarep rene nae jare pas acara apa jare pas lahirane Mbak Anggi jare. Wah iki ngancam Gi sangat singkat ganti ya. Wah, Mas, ya sajur Ki. Tahun baru njaluk rene kok. Tahun baru. Alah. Adek, Dek. Tahun baru kapan aku ngomong? Lah wi lho. Lah wi ngomong jare tantemu, Dewi wi. Wis ngono kuwi teko omah, ngono kuwi ndang nyelengi dhuwit. Dadi sing duwe dhuwit budal dhewe. Ya to Ayul. Kok teko omah ki dhuwit dicelengi, dadi persiapan ki tanggo dolan liburan
sekolah aku dolan nang nggone bae Dewi ora grudukan ngono kuwi. Kok dimu arepan. Sing kene to anu kewelen. Repot. Numpak Dewi mudhun caruban, papa kaya pakmu ngono kuwi, papa kang caruban. Ngerti ora to iki jane? Dong ora. Gak suka aku ngono kuwi. Nganter sampai jauh-jauh, jemput jauh-jauh gak suka aku. Bengkoran iki. Ini rasanya sambelnya Banyak. Banyak. Kenapa nih? Mas Lur, terima kasih yang sudah menonton vlogku. Guys, jam pirang kembali, jam 12 dari ini. Terima kasih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.